Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyatil irba ilahi ta'ala ridha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Ila hadratil nabil Mustafa Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa thumma ila hadrati Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Wa thumma ila hadrati Sayyidi Syekh Abdul Hasan Ali Asyadili. Wa thumma ila hadrati Sayyid Abdul Malik bin Yasmi Yahya. Wa thumma ila hadrati Syekhina wa mursyidina wa murabbi ruhina. Maulana Al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim bin Umar bin Dahab bin Yahya. Atallahu amra fi siyah wafiyah. Wali jami' masyayikh dar tauhid al-asaniyah. Wali jami' al-muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Min masyariq al-ardi ila maghribiha. Bariya bahriya khususan aba'ana wa umatina. Wa ajdadana wa jaddatina. Wa ustadana wa masyayikhna. Wa masyayikhina wa liman ista'ana bisabih. Wa nakhussu khususan sahibi hadha kitab an-nasa dunya. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'anna bi ulumi wa amadna bi asrarih wa 'ada 'alaina min barakatihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Maqad ikhtara lan teman-teman milih sahabat jamaatun golongan min ahli thariqati tasawuf saking ahli thariqat tasawuf al jahra ing lantarna suara bi dzikri lan dzikir wal istima'alan kumpul bidzalika lan mengkono dzikir. Walau lan iku kedua jamaah bidzalika ing dalam mengkono jahar bizikir tara iku utawi pira-pira dalan ma'rufatun kang dinamuruan. Wakhtara lan milih sapa akharuna ulama sing liya al israra ing melan pelan-pelan dikah zikir al jami'u utawi sakabehane al akhir iku ing atase kebagusan merabim saking pengarane jami' wasadatin lan bener mintara indriyum saking bila-bila taring kaya jami' rahimahumullah. Summa inna ala hadhihi tariqi maka nulis tuane ahli iki tariqah ani ngarapaken ingsun tariqat tasawuf ing tariqat tasawuf layan diluna iku ora padha ngalih sapa ahli tariq bizikri lan zikir sayan ing suci wala yen atase zikir ta'wilum utai wa fi'lan ing dalam zikir syughlum utai gaweane dari ahli tarik. Pada yang kamil faraida ing dalam sawusen jumenake berapa fardi. Wasdina bil maharimilan ngedai berapa larangan. Wa bilang kana zikir ya'muruna pada merintah. Ya'muruna merintah sama ahli ahli tarik al murida ing mulai wasali kanan wong sing ngambah bitariqihim marang dalan ahli tariqah. Wa yakhuduna lan padha ngalap sama ahli tariqah ali ngatasi murid ala ada yang janji wal mudawalan dawakan alaiha zikir wal mulazamatu lan netepi lahu marang zikir ala syara'ita atas pira-pira syarat wa adab lan tata krama lahum kedua ahli tarik fi tariqihim ing dalam dalane ahli tariqah azikru utai zikrillahi marang Gusti Allah iku aham wa iku luweh kadine tarik wa kadualan luweh kakai tarik waktu jama'atun min ahli tariqah tasawuf al-jara bi dzikri wa istima'a bi dzalik
satu kumpulan ahli thariqah tasawuf iku memilih kalau berzikir iku secara terang-terangan. Suaranya dibanterno secara terang-terangan. Wal istima' bidzalik. Belum fi dzalika tariqu ma'rufatun. Waqtara akharun al-israr bihi. Dan sebagian ulama memilih kalau berzikir itu dialano, ora kudu banter-banter tapi pelan-pelan. Wal jami' ala khairin min rabbihim masadadi. Dan mbah iku banter mbah iku alon iku tetep ana kebagusane. Mereka sama-sama mengagungkan Gusti Allah. Dan itu juga benar saking metode masing-masing. Suma inna ahla dhari a'ni thariqat tasawuf la ya'diluna bidzikri syai'an. Dan ketika berzikir itu semuanya dilakukan pada thariqah manapun, maknanya thariqah ahli tasawuf mau zikirnya secara banter, terus kelompok yang lain ikut juga berzikir tapi ora banter. Itu juga dilakukan setelah menjalankan sholat fardu. Wa yakhuduna alaihi al-ahda al-mudawamah. Dan kesemuanya tersebut bahiku sing banter, sing maca zikire banter utawa sing lirih iku menjalankannya ya dengan adab, dengan tata krama, dengan syarat-syarat tertentu sesuai metode masing-masing, sesuai thariqah masing-masing. Jadinya ya mbah banter, mbah alun ning kene jelasno sesuai metode masing-masing, sesuai thariqah masing-masing. Maka keduanya tersebut itu sama-sama menggunakan adab, sama-sama ana tata kramane. Dan syarat-syarat tertentu juga sama-sama dipenuhi. Bedanya mak banter karo alon. Kesemuanya itu juga bagus. Menurut metode masing-masing itu penake piye to ngoten. Wa zikru ta zikra ala anwa'in iku ngatasi pira-pira warna, kasiratin kang akeh. Walikul lina lan iku duwe saben-saben nau min saking an wa fadlun utawa ana keutamaan wa sawabun lan ganjaran azimun kang gedhe. Wa fi'lan dalam zikir fawaidu utawi faedah wa manafi'u lan manfaat jamatun kang akeh. Walau lan iku duwe zikir samaratun utawi pira-pira buah wa sarun lan pira-pira bekas syarifatun kang mulya. Dan pada ibadah berzikir itu sendiri ada beberapa macam. Maksudnya beberapa metode tata caranya ya meskipun beda-beda itu semuanya memiliki keutamaan, memiliki pahala-pahala yang besar dan memiliki faedah maupun manfaat yang banyak. Jadi metodenya itu tergantung thariqah masing-masing. Mbah banter, mbah alun itu bisa jadi mereka mengikuti gurune sama guru-gurune. Nah, pokok intinya zikir itu dilakukan dengan adab, dengan tata krama sesuai syarat-syaratnya itu ya penting ngono iku. Mbah carane piye engko nek maca banter utawa alon ya terserah mereka. Penting awak dhewe ora menentang. Mergo sama-sama bener iku ya ana keutamaan tersendiri, ana asar-asar yang didapat juga ana.
فمن أنواع الذكر بل هو أشرف وأفضلها والله أعلم بالصواب. سبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. ثم السلام عليكم warahmatullahi wabarakatuh.